sang Prabu Rama Sewandana. Darakene dikinasih patih ujo ujo gak nom ya sinebut bujagan. Ah.
Mudo ngono. Nek gak ngono kok klambine diubah sekarang. Aku joget. Yo. Mudo. Heeh. Ngomong enak, seneng aku seneng goblok. Lah, tongkrongan gratisan lah. Ora tolato wis. Lah tolato kan ngene, bet. Bet. Wedok lanang yo. Gendul. Lho, doyan apa-apa awakmu wis ora duwe lato-lato kok. Kok sing tak mung papat iki ampun gini. Iku mesti awakmu mecut, awakmu joget. Lah nari sih. Wah. Loh, kromro. Kromro iku lho. Kon ganteng-ganteng to kok kon. Kon elek-elek apa nemen? Lho sakno opo? Eleke gak sombong. Lah aku ganteng ya sombong. Ganteng to. Ayo joget to nang wis ngono mari nang tiga. Motor kabeh lho rek. Coplokan coplok jajan udo. Udo lah, kita klengkeng lan. Koyo duwe klengkeng. Iya wis wong mlebu mrene bayar enak. Lah aku udo, sapa sing bayari? Lah wis bayaran gak tau wong ayo kan kisah-kisah dhewe mendhe ayo rekasmu aja enggak. Thank you.
wis kuwi jenenge profesional kerja. Lainnya lho letrek kok malah koyo menut kesetrum. Awas kesetrum gue nih ngedemik. Memang sing jarang paling dadi campur muyok. Betek. Kaya iklan skin care ya. Sawang gak delok klambine lantai kaya bikini. Iso salto. Tekor dhuwur. Yo. Oke, tepuk tangan biar semangat. Kondisikan silitmu. Apa? Jangan nuntut ya. Kon sing salah. Salah aku.
nyuwun rek. Tari basane awan awan dhewe kena lumpur koyo ngono kuwi yo. Teko doan disawang teko doan yo. Ora koyo welut. Aku koyo kutu. Dadi welut tapi kutu iki mang kene yo. Tapi welut tak gawe untu. Letre itu yang congok omar itu diusap sampai bayu itu diusap sampai tangan yang simpel itu dia yang balik terus umane pukul mas ini atraksi duduk berputar. Ini namanya atraksi gagal. Arep mubeng sakaran jenala lunyu sikile letre. Dadi ini ora awas berhasil. Awas letre, awas. Awas. Rasane ku ning gede cangkem ora iwak. Awan dhewe ora usah atraksi ngono iku, awan dhewe nyanyi ae. Nyanyi untuk para penonton semuanya kita menyanyi trek yo. Awak sing nyengga yo. Mingke cekelen. One, two, three, four. Hantelo. Cekane gak ngono. Yo keto yo. Aku nyanyi rungkat yo. One, two, three, four. Kadek, kadek, itu kendangannya. Wajar goro-goro kok, kadek. Ayo nona halus ini ya panona halus bata karena gua penyanyi loh pukul. Awak dhewe ben kuat fit kok digawa nang Malang. Bos rasa-rasa suwe.
Bareng ini ada acara spektakuler yang dibawakan oleh jaranan Wowo Budoyo yang akan menghibur pada sore hari ini. Atraksi mangan LPG, atraksi mangan tabal ban, atraksi mangan pokoknya atraksi terbaik dari Wowo Budoyo dipersembahkan oleh Umbelmu.